Good.
Ora, hei, napa iki? Ora ning ngono dolan masyarakate antusiasi luar biasa. Ayo. Kudune awake dhewe menunjukkan, kudune awake dhewe luwih semangat ning kene. Didelok samene mbane kowe mosok arep ngedek. Santai. Masih kecil, tenang. Ada yang lebih besar. Tak tunjukkan kemampuan saya. Tunggu. Yuk, lanjut. Lho iki wong-wonganku kabeh lho nyangkut to iki. Kowe meri, Orane, iki nanggap iki to jane. Mas iki. Ono. Iki lho, Mas. Lho, apa iku ngomongi? Masyarakat iki kok utang lek garong. Kok kaya ngono to kowe? Lah piye? Lah iki. Napa to? Hei, delok masih nek jungkir walik tepuk tangane kaya piye? Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, mangke nek kula satu tepuk tangan nggih. Ayo, Mas. Kamu ini, aku wis ditepuk tangani ganti iki adrimu iki. Ya kowe mau wis doa masyarakat iki lho. Ayo Mas Arek. Ganti adrimu. Andre kurang bukti piye adikmu salto kaya ngene tepuk tangane ora omong. Basa kowe apa kaya ngono kuwi? Lah piye? Ayo Mas, kurang bukti wong iki. Pun meneng mawon.
kodok ngorek. Kodok manusia agak metu. Ora ta, Bre. Wong kowe kene salto kok suwi murah kan. Ora nek suwi aku iki sik tebar pesona karo cewek. Oh, tebar pesona kaya ngono. Ora tak pacarku sing Sing ndi? Ya. Ya. Nek kowe iki ngono aku ya duwe masane. Napa? Ya Allah. Napa? Aku nek karo iki jan. Kowe kuwi aku ya duwe, Dre. Ya nek aku kelase. Agak oke. Ya nek aku model Angel jamaku. lah apa wis no tuwek kaya ngono kuwi kok seneng iki. Ngene sik. Iki kan sik urung gigi. Iya, gigi iki wis tuwek kok. Nek aku yo ndandake mbake iki modern. Yo ora apa-apa aku seneng. Salto sik. Ya kan salto sik. Alah. Oh nyabet tanggapan utawa ngono kok Yo bene. kok iso. Pura-purane kok ora duwe. Ya sing engko ade iki nyambut gawe sing tenanan. Antusias masyarakat iki ora mung Dik. Delok golek ya apa kowe? Iki kok tak iki, Mas. Balonku digo nyanti kuwi. Iki kok kaya sing sak cilik ae ya masa kok. Ora apa-apa, he. Iya. Nek awake dhewe nek antusias masyarakat koyo ngene. Heeh. Anake sapa nek? Hei. Ya. Antri arep Pak iki. Piye? Ora ning ngono, Bi. Piye? Kudune awake dhewe ning kene luwih semangat neh. Iya. Mergo awake dhewe ditanggap bos ngendi jenenge? Bos terapi ya. Bos terapmu kuwi ya iso. Bos Taiwan. Oh iya ya. Ngawur. Masalah sing duwe hajat mau apa? Wong Taiwan. Wong Taiwan. Iki mau hajate apa to? Jenenge iki disunate wong. Sapa nih? Pak ini. Oh, Pak Sunat anake diakikoi. Iya. Oh, alah. Aku ki mawon. Iki mau sing disunati di disunati. Sing gadah hajat pundi nggih? Kan medal mawon monggo. Weh, Bu, aja repot-repot rasane ngono lho. Alah. Iki kok urung-urung barang kok. Yo. Bu iki dudai apa ngeweki? Ngeweki. Ya. Gelang iki aku. Matur suwun mugi-mugi panjang rezekine panjang. Gue seneng banget. Oh. Pundi sing gadah hajat? Sing gadah hajat pundi, Bu? Hei, iki aku wis bisa ngoni, aku tak atraksi sik. Oh ya. Ya, ayo. Oh,
Ora lho, ini nyapa. Jajal kowe sing mesti. Hei, kon beli to. Hei, iki nang ngene. Ora beda karo aku boleh. Mas, yo. Bos Taiwan ya. Bos Taiwan. Bojone iki. Oh, alah. Yo. Iso, iki ngedek berarti iki. Iya. Iki ada 3 persyaratan, Dre. Pak, niki wonten 3 persyaratan. Sing setunggal ngedek buke, sing kalih ganong napa nyawet pripun? Ayo. Ganong ngedek buke napa nyawer? Kabeh. Manut, manute pripun niki? Nyawer no. Yuk disatune kok ben disawer buke ayo. Boten to, Pak. Duwe sing nyawer. Hei, sing lanang yo bot. Ya iya. Ora enek bae. Iya, aman bojone. Ngene, Bu.
Bapak ibu ini piye? Hei, aku ngerti. Nek mati sing iki dene di rumah. Lah iya kok. Jalan iki kok ganti. Kok malah bangga ibu e. Geleng edek ya Allah, Dek. Sama aku Dek. Wis suwine saking Taiwan lali ning Ponorogo. Iya. Hei, kowe arep ngomong? Orane piye-piye iki ngono Mas iki lek kerja nyambut gawe teko ngendi-ngendi parane yo nyantri nek ra bojone iki kok iso Kadang-kadang yang ngelese, tapi kok mau ngomong. Lah iku sama wong akeh Dik. Piye iki? Tapi Pi. Iso wong selomane kaya ngene lho ya Allah. Aku ki turut bahagia apa ngene iki. Tenang. Lagi ditanggap pisan ning kene perdana. Nek nyawer yo ya Allah, ora umum Dek. Ya mugi-mugi didongakne sikno. Ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya dadake dongakne kok isih iso. Ya. Nggih, niki masyarakat putih iki Bengkol nggih. Nggih mugi-mugi masyarakat Bengkol, warga Bengkol mugi-mugi diparingi panjang umur. Amin. Diparingi sehat selalu. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Rezeki lancar. Amin. Mugi-mugi sae sedaya. Amin. Nggih, orane mboten kata lumen malih teng Mbak sinten iki? Mbak Niken kali Mas sinten? Mas Komeng kalian Mbak Niken mugi-mugi tansah diparingi panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Rezekine kathah. Amin. Samawa sampai kakek-kakek ninen-ninen. Allahumma amin. Amin. Ya. Ora. Kowe nek gelem ngendi? Mangkat dhewe. Lah, ki lho ora njaluk. Nangis ora disangoni ndandake kowe kiprah sik, salto sik. Baru njaluk mbake kare Mas. Yo alale. Kowe iki tak jane kene ado-ado kono lho. Yo. Kowe iki yo sampe. Kowe iki aja kesuwen wis wayahe iki menjelang sore. Lah, kudune wis ndang jaluk iki. Heeh, iki waktu iki terbatas. Ayo. Ya, ayo. Ayo Mas. Oh.
Ini karo sapa? Rombongan karo sapa? Lah jamrakmu kuwi karo aku. Kowe kan mau mobil sapa? Mobilku to. Lah bensinnya 50 gurene. Gimana yang sopir semangat? Bensinnya 50 gurene. Saya tahu gini, marah ya. Mau balik bocor selawewu. Rembok deh, rembok. Ya ini berarti ini pas yo. Yo. Pas lagi sobret si mobilnya tinggal. Lalu satu jari pulang khususnya uang nobar pajak pulang. Halo, Selo, sampai Mas Wahyu Sur. Matur suwun sangat kula, Pak. Matur suwun. Selo, inggih wis disangoni kudune didongake sing apik sik. Semoga Mbak Mas sehat selalu, rezekinya tambah kata. Amin. Semoga ben duwe mobil apa toko Innova Kijang apa pinter ngono. Ya amin, amin, amin. Ya wis apik dongan ayo Pi. Yo. Iki nek enek sing nyumbang arepan iki. Yo, dak. Iki.
tak omongi. Kowe iki aja ngawur nek iso ngawur. Nek iso ngene iki, ora apa-apa. Kayak iki ade waktu iki